Ki Dalang Cahya Kuntadi. Murih kasembadaning sedya medal kula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Gelaring budaya dalu punika kang Ki Dalang Ki Cahya Kuntadi. Matur sembah. Lan sembah niring ulun kapur sang murtengret sahanane kang yang kanang Wajibing kasih sarta muji syukur mring Gusti ingkang Maha Luhur. Hormat salam kunjuk mring utusane Pangeran kang pungkasan mring hayu rahayu sagung tumitah ing donya prapeng belahan. Marbuka piwaraning kandha hanenggih ingkang mapan wonten pucuking Gunung Tidar. Haneng pucuking Gunung Tidar yekti dumunung haneng tengahing Pulo Jawa. Papan ingkang adem weh pregawa ayem lan tentrem, tetanduran ijo royo-royo tuwasri anglam-lami dadya sengsem ingkang samya tumingal. Kawimbuhan sendang ingkang dakwening tirtane mili mring pesaginan lan pategalan, saperangan banyu tinalan mawi pancuran pring kinarya sesuci sarana manembah mring Gusti ingkang Maha Suci. Dalan-dalan ingkang minggah ing Haldaka tinata peni. Rinenggo indahing dilating ingkang anggantung sak margi-margi mila nadyan wanci ratri malah katon biar weh rasa bingar. Wisma-wisma nadyan ta prasaja nanging resik lan tumata. Dasare para kawula samya guyub rukun samat sinamadan daya dinayan. Sayuk saeka kapti nunggal niat, nunggal tekad, nunggal kiblat nggene tansah ngreksa karukunan sarta karaharjaning Gunung Tidar. Ing mangsa tandur para kawula sami tabri nggene ngolah siti. Dene wanci panen samya muji syukur mring Ilahi kanthi anggelar budaya seni ingkang ngreseki ati kang tetela dadi punjering jati diri. Datan muka lamun ing Gunung Tidar anane amung bagya lan mulya. Hawit kaprabawan lenggahira sang pamong tanah Jawa. Hanenggih ingkang nama Kyai Semar Badranaya ya Ismaya Nayantaka buga sampir ya risang asmara santa. Yai Semar ingkang satu sengsem marang barang samar datan amung tata lair parandene landheping rasa batin ingkang tansah den prasudi. Nalika ing mangke Kyai Badranaya kapanlenggah ing pendhapa padhepokan kadhep ingkang putra tetiga nenggih Ki Lurah Gareng Petruk miwah Ki Bagong. Dereng ngantos Sang Badranaya kapareng medhar pangandika kedadak katungka pratane pendhita ing Kendali Sada ing Uni Gembong Swelagiri Senopati Agung ing Pancawati hanenggih ingkang apaparap Resi Anoman ya Risang Sembana ya Maruti. Mangkono Resi Anoman sigra manembah manuswa padha angaji-aji marang nenggih Kyai Semar Badranaya. Mangken tanpa siring alepne kalang omah maslir murubing langit antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit. Bangkit mikat Kutaning jiwangga kang mangkono patut sinebut wong sepuh. Sepuh sepi hawa. Awas turune ngatunggil Ugak sadulita me-me-lae-lae layak to layak prenjake ganter jagone Batarung jebul palungguhan iki padhepokanku ing Gunung Tidar kerawan pendhita pepethingan sing biyen nate dadi senopati ingkang linuwih. Pendhita Kendali Sada Senggana Anoman padha winantu Basuki anggenmu prapta maruti. Kawula ninggi Kyai Badranaya hawis saking berkah pangestu paduka Kyai Semar wilujeng niskala anggen kula sowan wonten ing Gunung Tidar mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sahandap pepadha paduka lan kula tansah anjurung donga mugi-mugi Kyai Semar tansah ginanjar bagas kesarasan. Matur nuwun dene nganti kaya ngono anggenmu ngurmati lan ngaji-aji karo Badranaya. Ora mung waras secara lahir, muga-muga warasku nganti tekan batin. Merga mungguhe Semar ing antarane jiwa kelawan raga ki pancen baku kabeh. Ning yen kon milih isih baku jiwane. Nadyan ta upamane wujudmu mung rewanda seta kabeh ngerti lamun to Anoman kuwi kethek. Mung nadyan ta wujudmu kuwi kethek, gandeng budi pekertimu ki apik. Sajroning ragamu ana ati, atimu ki becik, ora aneh ramokal, kowe tansah kinurmat dening pepadaning umat. Mula wong ki aja sok kegiwang karo endahe gebyar tata lahir, ning do edana karo babakan ingkang mapan ana batin. Merga nadyan kaya ngapa lan kepiye, njaba karo jero kuwi tetep larang sing ning jero. Contone kaya anakku Gareng kae, yen disawang jabane ora mbejaji, mripate kera, tangane ceko, sikile gejik, angger ngangge beskap mesti kegeden. Yen nyiter paribasane blangkon ya padha kancane, gandeng gerong meksa digawe beda Gareng. Apa ana gerong bintang tamu ya apa ana? Nadyan to Gareng iki sarwa cacat, ning gandeng atine apik, atine resik, jerone kuwi luhur, ora aneh ramokal. Darane Madukara sing jenenge Raden Arjuna tansah tresna marang si Gareng kuwi mau. Dadi njaba karo jero kuwi isih larang jero. Gong. Piye pendapatmu ngendikane Kakek Semar iki piye? Betul. Ya ngono kuwi, njaba karo jero yen kanggone Bagong aku condong aku rumaja karo ngendikane Bapak Semar isih larang jero. Contone. Conto sing enek nang kene sing gampang ditampa ae. Kowe nyawang sinden kae to? Iya. Sinden ki ngangge jarik. Jarik nggene ning njaba apa ning jero? Ya genah ning njaba. Lah iya, regane jarik pira? Popole 200 nganti tekan 300. Saiki aku tak takon, jerone jarik apa entuk dituku 300? Ya ora oleh. Ora oleh, upamane oleh berarti wis bosok kuwi pisan. Ha iya. Lho, kuwi minangka bukti antarane njaba karo jero kuwi larang jero. Kaya awake dhewe ana kawan iki, ana weruh kawan kanca. Wujude kuwi saka Semar lak kaya bulus. Gareng kaya tikus, kowe jan kaya mendo. Aku ya kaya ngene wujude. Nek gandeng setya bekti marang Bendara mligine para Pandhawa, mula rane ramu kaneng ndi-ndi awake dhewe tansah dicangking. Ngono lho, Tru. Iya, bener pancen kaya mengkono. Anoman padha becik anggenmu prapta senggana. Inggih menika Ki Gareng. Iya. Inggih wilujeng niskala niring sambikala. Ki Gareng lak nggih sami wilujeng. Heeh, tansah ginanjar bagas kewarasan. Dikepenakne nggone lungguh Hanoman. Inggih Ki Petruk pangraos boten kirang prayogi anggen kula sowan. Dipenaman. Inggih Ki Bagong boten kirang setunggal menapa. Hanoman. Kok ripalungguhan iki janur gunung kadengaren sliramu keraya-raya munggah ana ing Gunung Tidar. Syukur lamun ta mertinjo kahanane Gunung Tidar lan tilik kelawan kahanane Semar Badranaya. Ewadene ana bab wigati ingkang bakal kababar, coba kowe kandha ingkang kanthi tetela. Kyai Semar. Heeh. Nyuwun pangapunten kejawi kula menika kepengin mangertos kados pundi kawilujenganipun Kyai Semar Badranaya. Dene ingkang angka kalih wonten bab ingkang andadosaken kagiyating manah kula. Awit kabar sampun semebar warta sampun rata bilih ripalungguhan samangke Kyai Semar Badranaya badhe mbangun kayangan. Mongko adat ingkang sampun marambah makaping-kaping menawi jengandika menika mbangun kayangan ingkang dipun bangun menika karang kadempel king menapa kok sakmangke salin wujud mbangun wujudipun Gunung Tidar menika tegesipun kados pundi. Nadyan to kula pribadi sampun mangertos mbangun kayangan menika mboten secara wadah, mboten kok blegeripun kemawon, ning kedah mbangun moral budi pekerti ingkang hanjog dumateng becik ing tumindak lan apik ing kelakuan. Ning kenging menapa kok ingkang dipun bangun ing Gunung Tidar mriki kalilan kula cumadong dawuh. Anjrah ingkang puspita tasliring samiran ombre kemak ripalo jinawi. Mareka den prayitna semurire deka bali. Kula nuwun wonten timbalan ngadhawuh Kyai Badranaya. Wong takon kuwi adile mung diwangsuli. Anggon ngundangu kelawan Badranaya, kenapa lek mbangun kok ora ning Karang Kadempel? Lho, kowe ora bosen aku mbangun Karang Kadempel wis ping 1000. Yo genti nggon, saiki mapan ana ning Gunung Tidar. Ngopo to sebabe sing tak pilih kok Gunung Tidar? Mergo iki punjere tanah Jawa. Sing dumunung ana tengahe tanah Jawa ki ya mapan ana ing Gunung Tidar. Lan merga saka pengasihe Hyang Agung, Gunung Tidar iki dadi papan ingkang kebak sejarah magepokan kelawan tumangkare agama kang pungkasan. Permara mangukum yung sambreng kadi karunaning kaswase ning merga memalakung prisang gonto Mas Pratmojo leng-leng lalu angulati surya mangrang sang wayah kumyus samara wayan. Aduh, Kyai Badranaya saya bingung rasing manah kulanggen kulanggerba ing dados pangandika paduka. Gunung Tidar menika nemu sejarah ingkang agung tumrap tumangkaring agama pungkasan. Iya. Nah, men wijang men gamblang. Pripalungguhan iki tak critakake lelakone Semar nalika semana ketemu kelawan sing jenenge Syekh Subakir. Muga-muga cerita iki bisa dadi kaca brenggala. Thank you. Sewu, wonten piyayi ingkang kepareng minggah wonten ing Gunung Tidar mriki. Nitik saking ageman utawi busananipun menika sanes tiyang Jawi. Kaliyan kula pun Ismaya nderek tepang gladi wanuh jengandika menika sinten kisana? Nuwun sewu Kyai Ismaya. Dipun tepangaken nami kula Syekh Subakir utawi jangkepipun Sayyid Samsudin Al-Bakir saking negari Ngerum Tanah Busroh. Tanah Busroh menika pundi? Mapan wonten sakleripun bumi Arab. Lah kok tebih saking mriko dumugi mriki wonten wigatos menapa Syekh Subakir? Nuwun sewu. Bloko suta kemawon kula rumaos marem ningali kawontenan ing tanah Jawi. Hawanipun ingkang adem, buminipun ingkang subur, tetanduran ingkang rembuyung, toya bening ingkang turah-turah. Dereng gunung geni ingkang muntahaken lahar nanging boten dados bencana, malah wedi lan watu ingkang medal saking wadu ing gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Bab menika benten sanget kaliyan wewengkon kula ing tanah Busroh ingkang buminipun menika cengkar, langka toya, hawanipun panas, rekaos pados sandang tedha, rina wengi mung bengkerengan, rina wengi mung geger, anane mung perang ingkang boten wonten kendhatipun. Mila bejo bejanipun titah menika ingkang gesangipun mapan wonten ing tanah Jawi mriki. Inggih, inggih. Laras ingkang dados dawuh dika mila rinten dalu para kawula ing Gunung Tidar mriki tansah kula dherekaken ngaturake panuwun sarta manembah kaliyan Gusti ingkang Maha Agung awit kamirahan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken. Kyai Semar, kados pundi? Malah wonten bab ingkang saya ndadosaken kagiyating manah kula. Ing wewengkon tanah Jawi mriki antawisipun manungsa kaliyan gandharwa saged kempal manunggal tur kawis tingal guyub rukun, katingal menawi condong ing raos golong ing batos. Menika elok sanget Ki Ismaya, tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedah samat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken raos tresna asih dumateng sedaya para titah. Inggih, leres. Pancen kados mekaten menika budayanipun tiyang Jawi lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Lah sakmangke nuwun sewu kaliyan kula nyuwun dawuh dumateng jengandika Syekh Subakir tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar kejawi nyambung pesederekan menapa wonten wigatos sanes ingkang badhe kadhawuhaken. Kyai Ismaya nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa kula ngambak tanah Jawi jumujuk wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami pungkasan ing tanah Jawi mriki. Mangke rumiyin menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki, mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak naminipun agami Kapitayan. Kapitayan menika agamane wong Jawa. Manguntung kanduan timeng lena tanpa kami. Nuwun sewu Kyai Semar, menapa dipun keparengaken kula nyuwun katrangan bab agami tanah Jawi ingkang naminipun Kapitayan. Nuwun sewu, Kapitayan menika menapa lan cara manembah utawi sembahyangipun kados pundi Kyai? Syekh Subakir wonten dalu. Wong Jawa niku sampun gadah kapitayan lan tata carane sungkem kaliyan Gusti. Papan sembahyangipun naminipun sanggar. Sinebut sanggar nglereke wanci dados langgar. Dene cak-cakane sembahyang menika dipun perang dados gangsal. Sepisan tulajeg. Tulajeg menika tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan kalih dipun inggahaken pener nggen kuping lan ngrawuhaken ngagungaken asmanipun Pangeran saklebeting raos pangraose menungsa. Dene rukun ingkang angka kalih nenggih swadikep. Sakwise Pangeran tetunggalan kaliyan atine menungsa, banjur tangan loro dipun papanaken ing dada pener nggen ati. Rukun ingkang angka telu naminipun tungkul. Tungkul menika tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Rukun ingkang angka papat tulampak. Tulampak menika tegesipun lungguh timpuh. Dene ingkang angka gangsal ingkang pungkasan naminipun tondem. Tondem menika tegesipun patrape nemplekake bathuk wonten ing bumi lajeng ngluhuraken agunge Gusti ngandhapaken golongane menungsa utawi kaprahipun dipun sebut sujud. Wis mesthine ta pantese padha. Babar pisan mboten nduga lan mboten nglegiwa jebul tiyang Jawi pancen ngedap-ngedapi ing atasipun pulo niki tebih saking tanah Arab parandene tata carane manembah menika luhur lan sae. Kyai Semar sisan damel kula aturaken bilih tata caranipun manembah Tumrap agami pungkasan kalian agami tanah Jawi nenggih kapitayan menika meh sami. Tata carane manembah tiyang Arab kalian Jawi menika meh sami. Ingkang dika dawuhaken tulajeg niku yen teng Islam naminipun takbiratul ikram. Lajeng sedhakep tungkul niku rukuk, tulapak niku lungguh ing antarane sujud, tandem niku sami kalian sujud. Tegesipun agama Islam kalian agama Jawa kapitayan menika sampun gathuk kaya tumbu entuk tutup. Raden Sayid ya tumandang mung lempung bang ingkang kinarya matri Jeng Sunan Ibrahim Makdum. Eca nggih nyimba wacana menggih Kyai Semar Badranaya miwah Sang Syekh Subakir. Ora kaya ingkang krembyah-krembyah mapan ana ing jaba sak gunung gedhe. Anggih menika ta warnane Gandharwa Kala Sekti ya Gandharwa Sambegana. Ora ana wong tanah manca mlebu ing tanah Jawa. Mangkono andingkik nglarak dumateng Syekh Subakir. Karo daya aja ngono kuwi. Sampe kono. Kating jro lempung bang ya kapundhut kinunturan mantra mlubur cacing ruwat wujud umat. Kowe sapa? Sambuh marang aku jenengku Syekh Subakir. Bakir Syekh Subakir saka tanah Busra. Kowe lak kandhane yen njaluk dawa umurmu kowe mulya ning bumi kelairamu. Kowe rasah ngurusi wong kene, urusana bangsamu sing rina wengi dolanan rudal kae. Kowe aja ngusik katentremane Gunung Tidar. Mangke rumiyin sing ngandika menika sinten? Oh, ladalah. Rekna mripatmu jerengen gobokmu. Iki gendruwo sing nguasani Gunung Tidar kene. Jenengku Kala Sekti ya Ki Sambegana. Kowe tak kandhani. Tanah Jawa kene wis dadi papan dununge para gandharwa wiwit jaman Nama kuno. Lan saben gunung wis ana sing nguasani, ya kuwi ratune para gandharwa. Gunung Tidar sing ngratoni ya kuwi aku Kala Sekti. Gunung Sindoro sing ngratoni Kyai Maduretna. Gunung Sumbing Kyai Jalalela. Gunung Mungkrungan Kyai Sidamukti. Gunung Merbabu Ki Trapa. Gunung Kumbang Ki Bangsan. Gunung Kendeng Ki Aji Dipa. Gunung Merapi Ki Sapu Jagat. Gunung Lawu Ki Jalak. Gunung Kelut Ki Lembu Sura. Gunung Kembar dikuasani karo Bayan Widodo. Rungu kupingmu. Mula kang mangkono kuwi aja sembrono ning tanah Jawa. Ora kurang 20.000 keluarga saka tanah Busra nggonmu kono sing padha mati mergo arep ganggu gawe wong Jawa. Pol-pole kuwi arepe nglarang wong anakake slametan, nglarang wong sing anakake wilujengan, kuwi arepe nglarang wong sing anakake bersih desa, nglarang wong wayangan. Ora ngerti pirang-pirang taun wayangan ning kene ya lagi iki. Arep kok larang pisan kok piye? Astagfirullahaladzim. Ngomong apa kowe? Kyai Kala Sekti, kabengkal dada kula, kapendheta jantung kula. Babar pisan mboten wonten ceceking manah badhe ngganggu damel katentreman ing tanah Jawi. Kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun palilah nyebaraken agami pungkasan wonten ing mriki. Rasa kene wis duwe agama dhewe. Agama Hong Wilahing, ngerti ora? Rasah neka-neka, rasah kakean cangak kowe mulya ning negaran. Nuwun sewu, kula dereng marem manah kula menawi dereng pikantuk dawuh wangsulan saking Kyai Badranaya. Nekat njaluk ora dawa umurmu. Pandit swakarya wangsit pindha kumbang adaping tawang susuh angin ngendi nggone. Yektine Sang Syekh Subakir tresna marang pedamen lan kerukunan. Parandene saya ndadra nenggih kawengisane Sang Kala Sekti. Pramila sigra amundi ngasta wujudipun watu timpuru, watu ingkang ulse ireng wis disebul japa mantra. Den dandhemaken ing anggane Kala Sekti ambyar dadi lebu. Pangapunten tumrap pakrapipun Kala Sekti utawi Sambigana. Nika pancen pengarepe para gendruwo ning adate yen ana dayoh sing dudu wong Jawa nggih jahil kados ngoten niku Sek. Sampun malih kok karo wong tanah manca, karo kancane dhewe mawon jahil kok niku. Lho, kancane apik-apik grek ngono liyane yo sakset-sakset ngoten niku. Aja kok karo wong liya, karo kancane jahil kok niku. Nggih, mboten dados menapa, kepeksa kula. Nggih, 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 mboten napa-napa. Nggih pancen kados mekaten kemawon. Niku janjane upami mboten jenengan tibani napa wau? Watu timpuru niku dangu-dangu yen saya bengi niku jane saya ngantuk niku mangke. Terus tilem mawon tanpa ditibani timpuru pun tilem niku. Nggih. Nuwun sewu Kyai Semar. Kula nglajengaken anggen kula badhe matur menapa dipun keparengaken agami kula kula sebaraken wonten ing tanah Jawi. Agami sampeyan namine napa? Lho inggih, agami Islam. Islam menika tegesipun kados pundi? Islam menika tegesipun taat. Taat utawi tunduk lan pasrah sumarah dumateng Gusti Allah. Islam menika maknanipun tentrem lan sedaya umat muslim kedah ngreksa dumateng katentreman, mboten namung tentreming pribadi nanging ugi katentremane sedaya para makhluk. Tentrem lahir lan batin, tentrem donya dumugi akhir. Islam menika kanugrahan utawi pengayoman saking Gusti kangge kawilujenganipun sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah wonten ngarsanipun Allah. Islam saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu, mila kala mangsa Islam angel dipun nalar karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa, kapitayan lan tresna asih marang Gusti ingkang nyipta jagat sarta tresna dumateng alam saisinipun. Mila saben-saben tiyang Islam badhe maos kitab suci mesti kawiwitan anyebat asmaning Gusti ingkang Maha Welas Asih. Tegesipun yen menungsa pengin besok tetunggalan kelawan Pangeran kanthi sampurna, syaratipun kedah saged ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon. Menika Islam. Megegek ugek-ugek sadulita menek. Kula niku wong sing tinarbuka, wong sing longgar manah kula nggih. Sinten kemawon lan menapa kemawon agami ingkang mlebet wonten ing tanah Jawi monggo-monggo kemawon. Ning kula nyuwun nggih, Syekh, sasampunipun agami pungkasan mangsebar teng tanah Jawa mriki wonten syarate. Syaratipun menapa? Ingkang sepisan aja meksa lan nggunakake kekuatan utawa nggunakake kekerasan supaya wong gelem mlebu wonten agama sampeyan. Angka loro, aja nganti ngelek-elek lan ngowahi tatananing adat budaya sing wis ana, merga ingkang sinebut seni budaya niku ugi kanugrahaning Gusti. Jenengan sanggup napa mboten? Inggih kula saged. Ah, saged menawi ngaten. Ang samar pamoring suksma Kyai Semar, gandeng kula mangertos ing tanah Jawi menika kathah para gandharwa ingkang ganggu damel dumateng menungsa. Kula nyuwun palilah badhe mendhem watu timpuru lan ugi nancepaken tombak Kyai Panjang utawi Kyai Sepanjang mapan wonten ing punjering tanah Jawi, mapan wonten ing Gunung Tidar mriki menapa dipun keparengaken. Monggo, Syekh. Yen watu timpuru badhe mangpendhem mriki kangge ngreksa yuwanane wong Jawa monggo, lan badhe nancepaken tombak Kyai Sepanjang wonten pucuking Gunung Tidar. Kula lila waton kabeh gelem dijak guyub rukun. Ing langit kelap-kelap katon wer kincanging alit risang maweh gandrung. Kejawi saking menika Kyai Semar, menapa taksih dipun keparengaken menawi kula numbali tanah Jawi? Numbali pripun? Kula badhe tumut ngreksa rahayuning tanah Jawi lan lelampan menika sageta dados pengeling-eling. Menika menapa Syekh Subakir? Nggih. Menika wujudipun duk alang-alang andong kaliyan sarem utawi uyah. Menika badhe kula tanem wonten ing kiblat papat. Duk mapan wonten ing kidul kilen, alang-alang kula tandur wonten ing lor kilen, andong wonten ing lor wetan, dene sarem wonten ing kidul wetan. Maknanipun duk menika tegesipun wektu, duk semono lan sanes-sanesipun. Duk menika wektu, alang-alang niku tegesipun alangan, andong menika andonga, sarem menika mlesete tembung dados marem. Menika pandonga tumraping piyayi ingkang mapan wonten ing mriki sedaya kanthi asesanti duk ana alangan andonga supaya atimu marem lan ayem. Sipate para manungsa Yeah.